nek guyumu kok gak penak ngono model. Dadi kiai nek gak mampu bersaing yo sapa ngomong ra payu. Mbok anggap onde-onde ngono kok ora payu. Yuk jadi kiai kalau nggak mampu bersaing yuk sambil kate lambung. Yuk syiar dakwahnya seperti terkekang, terbelenggu, gak iso lancar, gak iso sukses. Maka kiai zaman seperti ini harus mampu bersaing, tapi bukan persaingan antar kiai. Nyapa foto kiai ini kok saingan, ora ono kiai kok saingan. Siapa mau nikret? Mau tak antem jeruk pisanmu. Kiai harus mampu bersaing dengan artis. Ojo nganti kalah saingan karo artis. Nek artis punya fans, kiai harus punya fans. Kalau artis punya penggemar, kiai harus punya penggemar. Penggemarnya kiai jangan sampai kalah dengan penggemarnya artis. Kalau artis punya acara dangdutan, kiai punya acara pengajian. Maka jamaah pengajian ojo nganti kalah rame dibanding jamaah dangdutan. Lah nek jamaah dangdutan kok kalah rame karo jamaah pengajian, jamaah pengajian kalah rame karo jamaah dangdutan, ini berarti kiai ini nggak mampu bersaing. Pangapunten saiki aku tekok dijawab. Masyarakat Medion ten Medion mriki luwih rame pundi acara pengajian karo dangdutan? Wong Madiun luwih semangat ndi nekani pengajian karo nekani dangdutan? Bupati Madiun sering di ngundang pengajian karo ngundang dangdutan? Jadi kira-kira Bupati Medion kathah pundi lek nyangoni penyanyi karo nyangoni kiai? Zaman milenial, zaman digital kiai ojo nganti kalah saingan karo artis. Lu bener, termasuk di medsos. Kula saka Medion niku mulai tahun 2010 sampai saniki wis 12 tahun lebih. Wong Medion iku modele uripe ya saingan, ekonomi ya saingan. Aja nganti kalah karo tangga. Tangga bangun omah kudu iso bangun omah. Tangga tuku kendaraan kudu iso tuku kendaraan. Wong klambi lho saingan. Kae kok tuku klambi model ngono, aku ya kudu iso tuku. Enten apa mboten? Enten, wong teko nunggu kursi warna ijo wong. Sehingga banyak orang yang nggak sabar menghadapi persaingan hidup, kepengen cepet sugih, akhirnya segala macam cara dilakukan, nggak peduli halal haram, pengen duitnya oke, pengen cepet sugih, akhirnya lek dagang curang, ngurangi meteran, ngentip timbangan, akhirnya kadang malah nyolong, ngutil, pengen cepet sugih, korupsi. Wonten apa mboten? Wong ndi pengen cepet sugih, renten nganake duit, ngutangi dom, nyaure cagak listrik. Wonten apa mboten? Wong ndi Bojonegoro suwun pengen duitnya oke, wedi kalah saingan karo tangga, pengen dadi wong sugih, nek perlu ternak tuyul. Wonten apa mboten? Wong ndi sing nyilih lambemu diluk? Apa saja kalau nggak sabar pasti kacau. Nopo mawon yang boten sabar mesti kacau. Kenapa di jalan raya kendaraan macet? Ngapunten. Kenapa arus lalu lintas di jalan raya macet? Ya karena para pengguna jalannya pada nggak sabar. Kendaraan sing gede-gede mentang-mentang menangan,
kendaraan sing cilik-cilik gak gelem ngrumangsani, yang besar mentang-mentang, yang kecil nggak tahu diri. Kendaraan sing gede-gede mentang-mentang gede menangan, kendaraan cilik disempari kabeh. Sementara kendaraan sing cilik-cilik gak ngrumangsani, gak gelem ngalah, nyelopit maju ngene, akhirnya tambah rapet, tambah sesek, tambah macet. Apa meneh polisi sing ngatur lalu lintas gak sabar pisan. Ya orang guyu wong gadekno sing nyuguhi kopi. Yang tambah parah. Nggih napa nggih? Bu, kenapa antrian sembako kacau? Soale wong-wong sing ngantri do gak sabar. Sing manggon ngarep wis entuk gak gelem ngalih, soale pengen entuk dobel. Ora usah guyu kelakuanmu yang ngono kuwi. Sing teko mburi urung oleh antrian jongkrok nih dorong pengen cepet tekan ngarep, ngono lho. Kenapa warga Madiun kok do protes? Ya mergo nggak sabar. Bupati diprotesi ra karo-karuan, janjine biyen pas kampanye kae kok ngene lho, saiki dipret. Mergo ora sabar. Wong lagi 3 tahun Madiun semene ambane, rumangsamu bangun Madiun kaya malek rempeyek ngono kok piye? Sabar, beri kesempatan beliau 2 periode, pasti Madiun akan moncet. Ngono. Nambah, Bro. Ini kampanye larang. Loh, kenapa rumah tangga berantakan? Ya karena penghuni rumah pada enggak sabar. Sabar itu penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak rahimah, manusia jadi mulia dengan kesabaran. Manusia lebih mulia dibanding makhluk-makhluk yang lain dengan kesabaran. Monggo kita bandingkan. Allah menciptakan makhluk namanya malaikat, diberi akal tapi enggak diberi nafsu. Allah menciptakan makhluk namanya binatang, diberi nafsu tapi enggak diberi akal. Allah menciptakan makhluk kita namanya manusia, diberi akal sekaligus nafsu, diberi nafsu juga diberi akal, dua-duanya. Halo. Malaikat hanya dikasih akal, boten diparingi nafsu. Mulane malaikat niku boten nate elek, boten nate salah. Karena malaikat nggak punya nafsu, maka malaikat nggak punya keinginan. Babar pisan orang duwe kepinginan. Malaikat niku ketok panganan enak, lezat, gurih, nikmat, orang ngiler. Malaikat niku ketok wong wadon wayu, ora ser-ser. Ketok wong wadon ayu kok ser-ser krenyeng-krenyeng, niku malaikat sarungan. Oh, malaikatnya lungguh jadi. Lungguh kursi warna coklat. Matur suwun. Jadi malaikat itu mbok ketok panganan enak, mboten kemecer, ketok wong wadon wayu, mboten ngiler, ketok bokong semok, ora krenyeng-krenyeng, biasa. Paling malaikate batin, apa cuah ada entut tok sakmono ambane. Ngono tok. Lah ketok bokong gede terus bingung ya malaikat ngene-ngene iki. Nek ketok bokong gede terus sing dipikir walike bokong. Nanti ana bedhean apa bedane bokong karo boto? Yen boto diwalik panggah boto. Ya wis. Malaikat enggak punya nafsu. Wis to wis. Kok diterusno nek bokong? Mulane malaikat ora nate kliru. Malaikat
salah, gak duwe nafsu, gak ono ceritane malaikat nakal. Sampeyan tahu ngerti ono malaikat Israel mangku purel. Malaikat Jibril gak mungkin salah, gak mungkin korupsi ayat. Diperintah Allah nyampe no ayat tenggene Rasul, Jibril ayat iki sampai ke nonggone Rasul. Nggih Gusti, bareng diterima ayatnya ditingali kok apik banget ayat iki kok apike ra ngene, ora diparingke dikorupsi. Ra ono malaikat korupsi. Korupsi iki malaikat nganggo seragam. Nah sing guyu iki janjane yo pengen tapi ora ngerti carane. Malaikat Israel gak mungkin salah dijabut nyawa. Iki rong wayahe mati dijabut nyawane. Iki wis wayahe ora dijabut-jabut nyawane. Mboten, gak mungkin salah malaikat Israel. Nek pancen sing wayahe dijabut nyawane iki Kapolres Madiun Kota. Ra mungkin malaikat Israel njabut nyawane Anwar Zahid. Tetep nyawane Kapolres Madiun Kota. No. Menengok ya, menengok. Apa tanggaku dhewe kok. Malaikat Mikael gak mungkin salah bagi rezeki. Nek pancen Anwar Zahid dijatahake, tetep akeh jatah. Nek pancen sing do sorak kuwi jatahe sithik, ya sithik entuke. Karena malaikat nggak punya nafsu, malaikat nggak pernah salah. Malaikat itu disetting Allah, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tidak pernah mendurhakai Allah atas apapun yang diperintahkan Allah kepada mereka. Malaikat taat dan taat, patuh dan patuh, tunduk dan tunduk. Nah kalau binatang diberi nafsu nggak diberi akal. Binatang itu punya nafsu nggak punya akal, maka di dunia binatang nggak ada aturan. Boten enten perda, boten wonten undang-undang. Soale kewan boten gadah akal. Hidup binatang yang monoton mulai biyen sampai saat ini ya wis ngono kuwi uripe. Gak ada perkembangan, gak ada kemajuan di dunia binatang sampai saiki. Garangan ora iso maca, buta huruf kabeh. Apa maneh bocah TikTokan ra iso. Wedhus sapi kebo kawit biyen panganane ya mentahan ngono kuwi kon ngolah ra iso. Mbok sekali-kali gawe rawon damen apa tongseng suket ra iso. Dia nggak punya akal, punyanya nafsu. Karena binatang nggak punya akal, maka binatang nggak punya malu. Randuwe isin pangapunten jaran ngubengi desa kene ora katokan ya ra isin kok beloder kewer-kewer gondal gandul kontal kantul koteng-koteng ra isin. Karena dia nggak punya akal, punyanya hanya nafsu. Sorry, wedhus endi mau wedhus sing ngomong. Wedhus lanang ketok wedhus wedok, ki wedhus wedok iki bokonge diobahke ndut wis nafsunya memuncak melayu clingkrik wis ora mikir. Walaupun banyak orang gak peduli wedhus mbok akeh wong lho kebelet kudu nguyu pinggir dalan wis mekekeh cur ra ngarah golek WC golek toilet wis pokoke tur rampung ya ora cewek mek digobekne ngono. Nah saiki akeh ditiru karo bocah-bocah pinggir dalan cur rampung ya ora cewek, cewoke nganggo obat, maksudnya obat abet. Malah langsung ditutul-tutulne cagak listrik kok. Makane cagak listrik do tayengen kok yang ditutuli bocah-bocah. Mergo ra duwe akal. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah,
Karena binatang nggak punya akal, maka binatang nggak tahu nilai. Dia nggak bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang benar, mana yang salah. Binatang nggak tahu mana yang bernilai tinggi, mana yang nilainya rendah, mana yang mahal, mana yang murah. Nggak tahu nilai. Maaf ya, maaf. Manusia yang nggak tahu nilai berarti ya derajatnya kayak binatang. Andaikan Bapak Ibu para jamaah, panjenengan kok tahu nilainya bulan Ramadan dengan berbagai macam pahala, keutamaan yang ada di dalamnya, tentu panjenengan akan berharap setahun penuh Ramadan semua. Umpomo panjenengan ki ngertos nilainya bulan Ramadan, estu panjenengan boten kepingin wonten wulan-wulan lintunipun. Panjenengan mesti ngersakne sedaya wulan niku Ramadan, 12 bulan Ramadan semua. Wis ora usah nganggo Sawal, Suro, Sapar, Mulut, Batu Mulut, Jumatil Awal, Jumatil Akhir, Rejab, Ruah, ora usah wis Ramadan kabeh wae. Sangkingane panjenengan boten ngertos nilaine wulan Ramadan, mulane yen Ramadan meh rampung, wong Madiun malah do seneng Ramadan arep bar ngene tambah do bungah. Alhamdulillah poso karek kurang rong dino. Enten apa mboten? Ya karena nggak tahu nilainya bulan Ramadan. Maaf, orang yang nggak tahu nilai derajatnya kayak binatang. Bapak Ibu, ini ya sekedar gambaran mawon. Misalnya tangan-tangan panjenengan pegang berlian, segenggam berlian, itu nilainya 20 triliun rupiah. Wes gak tanggung-tanggung, 20 triliun berlian sak gegem. Tangan kanan jenengan pegang berlian sak gegem, nilainya 20 triliun. Tangan kiri penjenengan pegang rumput, ya suket-suket sak gegem, kuwi nilainya 1000 rupiah. Karo-karone oke nyang wedhus. Ayo kira-kira wedhus milih berlian napa suket? Sing banter suket napa berlian? Berlian napa suket? Itulah jawaban dari para wedhus. Dia pilih rumput yang harganya hanya 1000 rupiah, nggak pilih berlian yang 20 triliun. Kenapa? Karena kambing nggak tahu nilai, taunya perut kenyang. Padahal andaikan wedhus gelem cerdas sithik, dekne milih berlian, kuwi nilainya 20 triliun. Tukoke suket, entuk suket 75 kabupaten. Tapi dasar wedhus, rumahnya wedhus, dia nggak tahu nilai, jadi dia nggak bisa membedakan. Makanya milih suket. Yang dipikirkan wedhus hanya nafsunya perut, yang penting perutnya kenyang, sing penting wetenge wareg niku wedhus. Maka kalau ada orang hidup yang dipikirkan kok urusan weteng wae, wong kuwi derajate padha karo zaman ngomong wedhus kok karo ngingeti aku. Malah luwih parah meneh, orang yang hidupnya hanya memikirkan nafsu perut, harganya lebih murah daripada apa yang keluar dari dalam perut. Ana wong uripe kok mung mikirne weteng, ana wong urip kok sing dipikirke nafsune weteng wae. Derajate wong kuwi luwih asor tinimbang apa sing metu teko jerone weteng. Apaan tuh? Sehingga beridul fitri menjadi manusia yang fitrah. Apa fitrah itu?
fitrah bagi kita bermakna menjadi manusia yang sebenar-benarnya manusia. Dadi wong sing sejatine wong. Ayo jawab ke sayang. Menjadi manusia yang sebenar-benarnya manusia. Siapa itu? Manusia yang mengerti tentang manusia. Ayo zaman melu nyaut manusia ngono. Baleni, manusia yang mengerti tentang manusia, yang sadar diri sebagai manusia, yang mau memanusiakan. Karena akhir-akhir ini banyak manusia yang tidak tahu tentang, banyak manusia yang tidak menyadari sebagai, banyak manusia yang tidak mau memanusiakan. Yang seperti itu berarti dia bukan. Ayo saiki ganti wong. Zaman saiki ku akeh wong sing ora ngerti, akeh wong sing ora ngrumangsani, dadi akeh wong sing ora gelem nguwongno. Ha sing ngono kuwi berarti dheweke dudu. Oh, Pak Bupati sabar nggih, nggak ada imon-imon kaya ngono. Ambek kiai pati-pati ini disuguhke iki dikongkon ngombe urung tak demek wis mbok ilok-ilokke. Manusia yang sadar sebagai manusia, manusia yang mengerti tentang manusia, manusia yang memanusiakan manusia, itulah manusia yang kembali fitrah, itulah manusia yang Idul Fitri. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Manusia yang manusiawi itu adalah manusia yang bisa membuktikan diri lebih baik daripada makhluk biologis yang derajatnya di bawahnya, yakni binatang. Manusia yang fitri, manusia yang manusiawi niku manusia sing saged mbuktekke yen derajate luwih dhuwur tinimbang kewan. Bapak Ibu para jamaah, tujuan utama puasa Ramadan itu ngempet nafsu. Yang nafsu itu dimiliki binatang juga dimiliki manusia. Bedanya manusia bisa ngempet, bisa nahan. Kalau binatang nggak bisa nahan. Maka manusia kalau nggak bisa nahan nafsunya, nggak bisa ngempet, berarti sama kayak binatang. Mbok gak didatekke kok. Wis gampangane ngene, gampangane ngene. Woi. Nafsu niku simbole perut ke bawah. Perut ke bawah. Apa itu? Perut dan sedikit di bawahnya perut. Wis mbuh apa lek ngarani sakarep. Aku ronggone tapi ora jenenge. Itu antara manusia dengan binatang sama. Lah bedanya manusia diberi modal hati dan akal, dada ke atas. Dada ada hati untuk berzikir, kepala ada otak untuk berpikir. Ini nilai lebih manusia. Maka manusia yang manusiawi itu meletakkan atasan tetap di atas, meletakkan bawahan tetap di bawah. Atasan diperlakukan sebagai atasan, bawahan diperlakukan sebagai bawahan. Jangan dibalik, bawahan ditaruh di atas, atasan diletakkan di bawah. Lucu. Katon itu bawahan apa atasan? Ayo jadikan atasan, gue nondasmu. Atasan tetap ditaruh di atas, letakkan di atas. Bawahan tetap tempatkan di bawah. Ojo diwola wale. Halo. Atasan mengatur bawahan, jangan bawahan yang ngatur atasan. Lurah harus ngatur bupati, lurah Kemplung. Ini teko para Gunadi. Janjine lek ana pengajian ku arep teko. Pundi Pak Bupati lurah jenengan? Teko apa ora Pak Lurah Gunadi? Rawuh. Wah, halo Pak Gunadi. Angkat tangan, angkat tangan.
Oh, ayo apa halo Gunati Masya Allah. Janjine arep gawe pengajian nang gone kuwu. Ya nyangoni kok ora nyangoni piye. Ndelik ben kok tak teluke kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho ngono, dadi atasan yang ngatur bawahan, jangan bawahan yang ngatur atasan. Dada ke atas ini tuntunan, perut ke bawah ini tuntutan. Maka tuntunan jadikan untuk mengatur dan mengendalikan tuntutan, jangan tuntutan yang ngatur tuntunan. Understand? Tuntunan itu dada ke atas. Dada ada hati untuk berpikir, kepala ada otak untuk berpikir. Hati diisi zikir biar sensitif, otak diajak mikir biar kreatif. Nah kalau perut ke bawah kan nafsu itu, yang penting perut kenyang, bawah perut tegang. Yo lato-lato sak gantelane. Kok tekan lato-lato. Maka manusia yang beridul fitri adalah manusia yang bisa menjadikan dada ke atas sebagai tuntunan untuk mengendalikan perut ke bawah yang menjadi tuntutan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kalau malaikat hanya dikasih akal, nggak dikasih nafsu, wajar kalau malaikat selalu baik, pantas kalau malaikat selalu benar, nggak ada nafsu. Orang mau sengaja-aja elek. Binatang hanya diberi nafsu, nggak dikasih akal. Wajar kalau binatang nggak tahu aturan. Kalau binatang ngawur uripe. Nah kita manusia dikasih dua-duanya. Ya dikasih akal, ya dikasih nafsu. Dimana akal dan nafsu manusia setiap saat bertempur dengan dahsyat. Maka kalau ada manusia yang akalnya bisa menguasai nafsunya, akalnya bisa mengendalikan nafsunya, manusia seperti itu lebih hebat daripada malaikat, lebih tinggi derajatnya daripada malaikat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek ana wong sawan desane apa iki? Bengok. Nek ana wong bengok kok akale iso ngatur nafsune, akal bisa mengendalikan nafsunya, ya wong bengok sing ngono kuwi sing derajate luwih mulya timbang malaikat. Bendol ndase film. Wong malaikat apike pantes sok bu ora ana nafsune. Lah wong bengoke diparingi nafsu, yang nafsu itu selalu la ammaratum bisu, selalu ajak-ajak Allah, ajak-ajak jahat. Lu wong bengok kok iso ngempet, wong bengok kok iso ngendhalekno nafsune. Wong bengok luwih hebat timbang malaikat. Benjing padha-padha manggon swarga. Insyaallah bengok iki swarga kabeh. Nek sida kuwi derajate sampean luwih dhuwur timbang malaikat. Malaikat ten swarga iki benjing dadi pelayane panjenengan. Gaya jenengan. Butuh pijet ya kat malaikat pijeti manut. Ya muga-muga mawon sida, amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi sebaliknya, Ibu Bapak para jamaah, kalau akal manusia kalah oleh nafsunya, justru nafsu yang menguasai dan mengendalikan akalnya, manusia seperti itu lebih bejat daripada binatang. Lah puasa kemarin mengajari kita, mendidik kita untuk bersabar, mengekang nafsu. Halo, halo, saged dipahami betul? Saged dipahami betul? Nah, sabar dalam mengendalikan diri ini penting, penting. Mampu mengendalikan diri, terutama dalam situasi yang mungkin. Maka saya sering sampaikan, hakikat pengendalian diri bagi orang yang berpuasa itu bukan pada siang hari,
tapi setelah maghrib. Kalau di siang hari mampu mengendalikan diri, sabar, gak mangan, gak ngombe, gak hubungan suami istri, wajar, pantes, situasinya tidak memungkinkan. Pantes wae wong awan pancen dilarang, bisa menahan diri, bisa mengendalikan diri untuk tidak makan, tidak minum, tidak hubungan seksual suami istri, pantes. Tapi setelah maghrib itu hakikat pengendalian diri yang sesungguhnya. Tak baleni, kita orang gak teke sampean. Hakikat pengendalian diri bagi orang yang berpuasa bukan siang hari, tapi setelah maghrib. Lah nek awan iso ngempet lumrah. Setelah maghrib biasanya kan balas dendam. Oh, wae dembat kabeh. Iki padha karo ngene. Padha karo ana wong urung dadi pejabat, kritis banget. Ten pundi-pundi bengok-bengok. Berantas korupsi sampai ke akar-akarnya. Koruptor harus dibasmi. Urung entuk kedudukan, bareng dekne entuk kedudukan dadi pejabat, malah gendeng korupsine. Biyen urung dadi pejabat anti korupsi, bareng dadi pejabat ganti antri korupsi. Tapi nomor dia ora enek ngono, enek sikat karo bupati kok. Halo. Dilanjut mboten? Lanjut mboten? Maka maknane sabar poso niku nggih kanggene sing ten nginggil panggung, ngapunten. Bukan berarti gak oleh mangan, gak oleh ngombe, gak oleh enak-enakan. Angsal, tapi kon ngenteni maghrib nggih. Bukan berarti nggak boleh terima gaji besar, tunjangan banyak, fasilitas mewah. Boleh, tapi enteni nek ekonomi rakyat wis terentas, nek ekonomi rakyat wis apik, monggo gaji dinaikkan, tunjangan dinaikkan. Wong rakyat sik kemput ambekane ngik. Mobil dinas njaluk semua apik. Makanya aku salut Bupati Madiun, mobil dinas itu Innova elek. Ngono lho. Kebiyen yo mek ngene-ngene ae penampilannya. Insyaallah sampai periode kedua ya wis ngene iki wong. Amin Allahumma. Ya. Sama iki ra urunan, ra usah rewel. Bari ngrungokke ae kok. Yang kedua, puasa mendidik kita tentang nilai keikhlasan. Bapak Ibu para jamaah, puasa itu ibadah sirriyah, ibadah abstrak, ibadah rahasia. Nggak ada yang tahu kecuali orang yang berpuasa itu sendiri sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Selain puasa, ibadah apapun bisa dilihat orang, bisa ketahuan orang, iso ketok wong, pancen amal ketok. Tapi kalau puasa nggak bisa dilihat orang, nggak bisa diketahui orang. Ki di rumah ke orang jenengan sholat kathah tiyang ngertos akeh wong iso ndelok pancen sholat niku amal ketok. Jenengan zakat sedekah kathah sing ngertos saged ditingali tiyang kemeneh digawe acara seremonial. Pancen sedekah niku amal ketok. Jenengan maca Quran kathah tiyang ngertos, kathah tiyang pireng. Jenengan tindak umroh, tindak haji, wong sak desa ngetutke kabeh, akeh sing ngerti. Ketok kok pancen amal ketok, tapi jenengan poso boten wonten sing ngertos kajawi panjenengan piyambak kalian Gusti Allah. Ngeten nggih, ngeten. Apa ya, amal ibadah apapun itu bisa berpura-pura. Pura-pura ngertos pura-pura. Cara mriki napa? Etok-etok. Ibadah apa mawon? Ora iso etok-etok. Tak baleni. Ibadah apapun nggak bisa berpura-pura. Mesti konanan. Salat pura-pura mboten saged. Salat kok pura-pura, salat kok etok-etok piye carane? Pura-pura salat iki lho piye carane?
Lemu takbiratul ihram orang ngangkat tangan tapi mbek jotosi. Allahu Akbar. Nek rukuk kayang. Konangan. Etok-etok sedekah. Sing mbok paringi sapa? Sing mbok wenehke apa? Sedekah kok etok-etok, sedekah kok pura-pura. Konangan. Pura-pura maca Quran, konangan. Gayane kaya maca Quran padahal sing diwaca dudu Quran. Lho kata-kata biasa tapi dilagokno kaya Arab. Kuntul ya tandur di gura madur. Dirungokne karo wong. Kuntul ya tandur di gura madur. Alah tibae kuntul ya tandur di gura mabur. Konangan dudu Quran kok ngene. Ana layangan pedhot itu bahasa Arabno. Lamma tak turun. Omane wong Jawa ki senengane ke Arab-Araban Bu. Nonggone Arab kono Bu. Nang Mekah ning alih plakat papan nama kuwi ana tulisan Arab. Alif, ya, sin, terus kaf, ro, ya, mim digandeng. Niki nek wong Medina diwaca alif yasin karim. Padahal sing bener kuwi es krim. Lho sampean pura-pura umroh, pura-pura haji, piye carane? Terus lu ngomong arep nyandi. Wong haji umroh itu punya Mekah. Lho haji kok pura-pura lu arep lu nyandi sampean? Hah? Medion Jalan Pahlawan nyapa kono kajimu no Jalan Pahlawan kono. Ayo sida dicakupi mbek Satpol PP kowe. Halo. Ora iso pura-pura. Tapi nek poso iso, etok-etok poso iso. Takoke cah iki lek kulino kowe. Etok-etok poso iso. Nek metu teko omah, lambene diusapi. Sampai resik, sampai garing. Nek perlu dikai upil sithik-sithik ngene. Metu ning jaba ki mlakune genteang. Macak lemes. Sehingga gini maksud saya. Selain puasa, ibadah apapun bisa dinilai manusia. Ibadah apa wae liyane poso ki iso dibiji wong. Iki ibadahe apik apa elek, ibadahe bener apa salah, ibadahnya berkualitas apa enggak, manusia biasa bisa menilai. Tapi kalau puasa enggak bisa. Sholat bisa dinilai. Ini sholatnya bener apa salah secara syariat. Ini sholatnya sesuai dengan tuntunan syariat apa enggak, bisa dinilai kok. Ini sholatnya khusyuk apa enggak khusyuk, bisa dinilai. Dari mana menilainya? Ya dari pelafatannya, dari gerakan-gerakannya, bisa dinilai. Wah, iku bapak ibu sholatnya jangan khusyuk tenan. Kok ngerti nek khusyuk? Oh, mocone fasih, gerakannya itu makninai suwe, kayak ngelafatin niat us. Leh takbiratul ihram ngeses. Wah, kayak sendak kepen melungkut. Mocone fasih wah, terus nyuci. Wala tepuk. Leh rukuk suwene ram, merkungkung tok 70 menit. Sujud sekali sujud batuk mentol telu. Wah iki bapak iki jan khusyuk salate, bisa dinilai kok. Karena tumakninahnya bagus, anteng, ngono. Lah nek masih iki ya salate ora khusyuk blas kowe, nek salat wis cepet ngawur, pokok ngadeg ketawe-ketawe Allahu Akbar, cepete ram. Entul-entul jenenge guli-guli gendut-gendut. Tangi meneh yo entul-entul jenenge guli-guli gendut-gendut. Engko salame yo gobek-gobek ngono. Kayak rampung jerantal orang nganggo zikir, orang nganggo wiridan. Ora khusyuk, bisa dinilai. Baca Quran itu bisa dinilai orang bener apa salah membacanya sesuai dengan ilmu tajwidnya, makharijul hurufnya. Lancar apa ora? Wah, kalau ahli maca Quran gek macane lancar, fasih, tartil, tajwidnya bener.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaaluna 'anil naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada. Wah lancar. Ini maca Quran ora lancar blas ya ketara ra iso maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkar rusululu faddal. Ngaji iso dinilai kok kula saged kok nilai sing tekono kene iki. Ki niate ngaji tenanan apa sekedar pengen petuk Anwar Zahid. Ngono. Lek niate ngaji tenanan mulai awal nggatekke, difahami, dicerna, terus niat diamalke. Ngono. Lek niate ngaji ora tenanan, kurang rampung wis mulih kowe mang. Ini apa kuwi? Kadang yo teko ning dolanan HP wonten apa mboten? Lah kae kudu ngabang ya kan selfie ngono kuwi. Ngaji kok klek ngene niatmu apa kowe? Kalau memang niatnya ngaji, konsentrasi mulai dari tadi yang dipahami dicerna. Lah nek niatnya sekedar pengen ngerti Anwar Zahid ya gayanya yang metenteng, tapi dia nggak dengerin kata-kata aku, malah terpesona memandang aku. Engkau membayangke kok dane senenge ya dadi bojone wong kuwi ngono. Eneng sing ngono kuwi. Wong nganggo kudu ngireng kok kae. Ket mang lek ngeti aku ora kedek kok. Ka entuk bayangke ngono ku ra entuk. Sorry, kau sama aku enggak level tau. Halo. Halo. GR kok mbok enteni ki bar magrib. Lho ya. Nek, iya yo. Haji bisa dinilai kok. Haji itu bisa dibiji, bisa dinilai kok. Iki hajine sah apa ora, hajine mabrur apa ora. Bisa dinilai dari mana? Ya kalau di sana dari cara menjalankan manasiknya. Kalau udah pulang, ya dilihat dari perubahan perilakunya sebelum dan sesudah berhaji. Kalau sesudah berhaji ada peningkatan kuantitas dan kualitas ibadah menjadi lebih baik, tanda hajinya mabrur. Tapi rampung haji kok tambah elek, yo gak mabrur blas, mardut sampai tekan begedut yo. Haji keterima, wah ibu wi hajine jan Masya Allah mabrur keterima hajine. Mergo biyen sakderenge haji iki jan medhi. Saking medite, dereng haji medit, berhaji tambah lomo. Ngono kuwi tandane mabrur. Biyen sedurunge haji ki jan pelit heran. Duwite akeh ning ora tau metu. Dikekep dhewe, didekep dhewe, dirasake dhewe. Sedulur kanca tangga ora enak ora ono sing melu ngrasake, rantuk ngrasake. Wong entute diwadahi botol. Enteleke wis metu digoreng maneh kok. Saking pelite, saking medite, bar haji dadi lomo. Ngono kuwi tandane mabrur. Biyen pelit medit, slametan lho gawe berkat gepeng cilik. Segone ming 20-an, diparingi adu mikire teng sak jumput. Lawuhe iki ndok puyuh disigar dadi papat. Bar haji iki nek slametan berkate gedhi langsung drum. Tandon lho digo berkat. Ngapunten,
Biyen saderenge haji nek salate jarang jamaah. Jarang salat jamaah. Rampung haji 5 waktu diusahakan jamaah terus. Niku tandane mabrur. Biyen yo ora tau nekani pengajian. Nek pengajian ora ndukung malah ngendon-ngendoni yo. Ngapa nang pengajian entek dhuwit, kiyaine larang. Pengen murah yo. Ketua RT-mu kon ceramah dhewe kok. Halo. Halo. Oh, bar haji terus sregep, ana pengajian nanti mangkat, ana pengajian nanti mangkat. Niku tandane mabrur. Biyen ampuh sombong lek karo tangga. Sugih sithik masyaallah ditekoki tangga ora gelem jawab kok. Tindak pundi, Mbak? Malah melengos. Enggak level ngono. Mbak mlakune cendhek pamer gelange krimping. Berhaji terus ajer, sareh, sumes, rawung, ngidulur, membaur, grapiak, semana. Niku tandane mabrur. Loh, soalnya akeh lho kaji tomat nokono tobat bareng mulai. Wonten apa mboten? Kuwata ten mriko niku sregeperan. Salat subuh niku jam 5, jam 3 wis mangkat nang masjid tok. Jumatan jam 12, jam 09 wis budal nokono. Krungu azan apa meneh? Allahu Akbar. Melawayu kuwatir ketinggalan nokono. Pantes wong kono ki tanah suci kok. Pantes mergo tanah suci. Bareng mulih no Madiun kembali ke tanah air. Mungkro as-salatu khairun minan naum. Malah kelon. Omahe cidhek karo masjid salate ra tau jamaah no masjid. Gah pokoke mergo tanah air. Lah tanah air kan bletokan. Niku jenenge kaji tomat nokono tobat bareng wis mulih. Niku tandane ora mabrur. Mabrur iku saya apik, mundhak apik. Ana ibu-ibu ya biyen nek karo bojo iku wani, nek diomongi bantah. Belandane pira-pira ya kurang. Nek sing lanang diomeli ae bendina. Bar haji dadi sabar, neriman, manut. Mabrur haji. Ngapunten mumpung kepanggih niki kata ibu-ibu. Ten mriki enten mboten wong wedok sing wani karo bojo. Wonten napa mboten? Sing lanang jawab roto. Pangapunten Bu, kula nyuwun tulung saestu bojomu aja diwaneni. Nggih. Wong lanang ibu ora usah diwaneni, wis kalah. Apa meneh mbok waneni, tambah kemurusen bojo, cepet mati. Wong lanang ora usah diwaneni, wis kalah karo wong wedok. Mung mbok waneni kok. Lho pancene kalah kok wong lanang ambek wong wedok. Kula niku nggadah kanca. Titele niku S2 Timur Tengah, MA. Keren, belakang nama itu ada titel MA. Lho ngono kuwi diseneni bojone, diomeli bojone, iso mudhun kaya bocah MI. MA iso dadi MI. Bener ada rektor universitas ternama, gelare profesor doktor. Terkenal killer. Killer niku nyengit wedeni karo mahasiswa-mahasiswi. Pokok kalau rektor itu datang ke kampus, mahasiswa-mahasiswi tahan napas kabeh saking wedine. Lho ngono ku pas bodo ku, pembantunya pulang kampung. Ning omah ora ana pembantu, koncone silaturahim, digaweke teh karo bojone. Lah si rektor iku ditimbali karo bojone. Ya, iki lho teh nek diaturke tamune, kon nyuguhke tamu, nyuguhi teh ora kulino, kocek. Mau disuweneni karo sing wedok.
mulane sing ati-ati ngene iki gocek kabeh ora pantes dijupuk tamu. Lho rektor, profesor, doktor digetak bojone iso kaya ora tamat SD. Lha iki ambek Kapolres loro ya, Kapolres kota karo Kapolres Madiun ya. Gagah kaya ngene iki kuwi nek nang ngarepe anggota. Eno mah digetak karo ketua cabang Bayangkari ya goblok ndadak. Mesti lolak ngono. Oh, belum. Aja rame-rame. Kiai yang ngono. Kiai ketoke alim, pinter, wawasane luas. Nek ngaji penak, keterangane gampang difahami. Dalile neritik. Kalau lagi pidato menggelegar, cetar, membahana, mampu membius ribuan jamaah. Kuwi nek nang njaba. Yen omah digetak bojone ilang kiyaine karek goblok. Rumang samu wong wedok nek wis dirabi kiai dadi bojone kiai terus mesti dadi apik, suwalihau. Ora mesti rumang samu wong wedok nek wis dadi bunyai ya dadi bojone kiai terus apik mlaku nang ngarepe bojone iki berangkang. Nek kan bojone kiai terus nek ngladeni apa-apa ya alus terus nek ngomong basa krama inggil nawani mangan ya punapa panjenengan ngersakaken dahar sak menika ngono iki lho ngrasakno langsung. Rumangsamu nang anggitmu lek wis bojone kiai ora tau ngambek ngono. Kadang-kadang ngambek seminggu lebih. Telepon ra diangkat, di WA ra dibales. Lho ora buka rahasia kok. Sapa meneh pengalaman pribadi. Ijone karo kowe. Sudi. Anggitmu bojoku kaya dirimu ngene. Sampai kapanpun gak akan tak lepas. Mbok nganti langit nublek ora nganti tak colme kaya. Bojoku ora koyo ngono-ngono kuwi. Ngambek yo wajar lah. Biasa Kanjeng Nabi itu ngambeki bojo pemane Kanjeng Anwar Zahid. Nah, Kanjeng Dawang yo gelek kok. Ketoke nang ngarepe ASN koyo ngene. Diketak kae sidok wong ora dibukakno lawange tau arep mlebu omah nyeloke bun gayae bun lawang tutup jebret nyapa mulai barang yo guyu terus bolak-balik ngono kuwi. Mula wong lanang kudu gedhe kesabarane. Ngono kok Bupati sing ngambeki bojo sampe seminggu bareng wis biasa di ngapura. Ngono. Sing gedhe pangapurane. Wis. Dapat dirayu gampang ngono. Angel polok. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes dalam banyak hal laki-laki itu kalah sama perempuan. Pemane urusan anak, wong lanang rene apa-apa nih. Tenggene anak, bapak itu hanya penanam saham tok. Habis itu semua ibu, betul Bu? No, kabeh wong wedok. Sing hamil wong wedok 9 bulan lebih. Mendeh. Saya gede, saya abot. Ya Allah, nang ora kena diselehke. Ya kok kena diselehke? Masa umbah-umbah diselehke kok nek rampung centelke meneh. Kok nek wis kadung gede lho, ge mlumah ampek, ge mereng sesek, ge mengkurep remek jajal. Mlaku ra iso jejeg.
Wong lanang orang sambut, ayo jajal Pak latihan meteng-metengan. Kowe nyilih terbangnya bocah-bocah ini. Taleke wetengmu seminggu naik kita. Maka kelihatannya perempuan lemah tapi sesungguhnya kuat. Buktinya mampu gembol salah satu alam ciptaan Allah, namanya alam rahim. Wong wedok kuat gembol. Jajal wong lanang gembolen alam kubur. Jangan dipandang kukunya yang lemah, terkandung kekuatan yang dahsyat. Saking kuatnya wong wedok, masya Allah, pabrik susu loro disonggo diri. Kadang gede-gede, kuat. Wong lanang nggawa ndok loro cilik-cilik, sik njaluk bantuan manuk. Wirane bantuan manuk ora kuat nggawa. Anyel aku. Habis itu melahirkan, masya Allah, taruhannya nyawa, petentengan, sewu lorong ngelumpuk dari siji, kaya kulit dikontok teko dagingnya warasan. Kuwi wong melahirke larane kaya ngono kuwi, keringat, air mata, darah bersimbah jadi satu, sakit tiada terperi. Nah aku iso cerita niki aku dhewe ya ora tau mana. Tapi kan ngerti ukurane. Lho ora loro piye jajal pikiran mlebune 3 gram metune dadi 4 kilo ngono. Lho wong wedok kuat bolak-balik kok. Lho wong lanang sunat kaya ngono tok ora wani baleni kok. Jajal saiki. Wis to wae. Masya Allah tugas perempuan. Perempuan itu kerja sama laki-laki jauh. Bapak itu kerja paling sehari semalam 8 sampai 10 jam. Habis itu pulang makan bleksek turu. Tapi kalau ibu kerjanya non-stop 24 jam, mulai terbit matahari sampai terbenam mata suami. Lalu sebelum mata suami terbenam, mata istri nggak bisa terpejam deh bu deh. Lu ngono iki krungu ora wong lanang-lanang. Apa maneh ki anak rewel nangis ngono kae. Ya wong wedok gendong mulai isuk sampai tengah wengi lho kuat. Ya ora sempal bundake. Anak mancal-mancal kek rewel nangis. Wong wedok telaten nang gendong. Anak mama sakit ya cucup sayang. Ibu-ibu bokong. Cucup sayang ya. Anak mama sakit. Anak ganteng. Anak bagus. Padahal anak ireng kok rengen. Ini anak ganteng, anak bagus. Ayo bapak jajal, anakmu loro nang gendongan 10 menit kok sempal pundakmu. Ki anake nangis mancal-mancal, nesu bapake. Menengo ora meneng tak banting pisane. Kalah. Rumahnya tuh. Apik eleke omah tergantung wong wedok, ora tergantung wong lanang. Kapan wong wedok apik, omah iku apik, rumah tanggane apik, keluargane apik. Kapan wong wedok rusak, rumah tangga rusak, keluarga rusak. Desa yo ngono. Apik eleke dosa sing desa iku sing nentokno wong wedok. Kapan wong wedok nang gone desa kono kuwi apik-apik, desane apik, makmur, barokah. Tapi nek wong wedoke nakal-nakal, wong wedoke rusak-rusak, mesti desane rusak. Kabupaten Madiun yo ngono. Kapan perempuan-perempuan Madiun, wanita-wanita Madiun ki apik-apik, Madiun sejahtera, Madiun barokah. Tapi nek wong wedoke model ngene-ngene iki. Negara iki ngono Bu. Apik rusake negara sing nontono dudu wong lanang. Wong wedok kapan wong wedoke apik-apik negarane apik, wong wedoke rusak negara rusak. An-nisa imadul binat, wanita tiang negara, laki-laki cuma tiang jaler. Mulane urusan nopo dicekel wong lanang ambek dicekel wong wedok luwih gedhe nek dicekel wong wedok. Nek dicekel wong lanang cilik dicekel wong wedok iso gedhe. Mbok pikiranmu yo organisasi apa wae dicekel wong lanang ambek dicekel wong wedok luwih urip dicekel wong wedok. Cekel wong wedok mbek cekel wong lanang luwih urip dicekel wong wedok. Mencekel wong lanang mati, cekel wong wedok urip. Mulane wong wedok kadang lek ngomong gaya, Allah ngono kok mati. Kene tak cekele kok urip. PKK yo urip yo mergo sing nyekel wong wedok. Kader gizi, petugas posyandu, jajal kan nyekel bupati, kobong kok. Wong wedok kok yo. Lha ora barbar ki engko critane kok. Biyen saurunge haji ambek bojoku wah
wani nerang bar haji terus taat, sabar, ikhlas, nerima. Nah, ini tandanya mabrur. Maksud saya, semua ibadah selain puasa bisa dinilai manusia, tapi kalau puasa nggak bisa. Piye nilai wong poso? Wah, ibu ulah ahli poso. Lho kok ngerti nek ahli poso? Ya awake guru. Apa iya wong guru ahli poso? Ora mesti yo nek kurune mergo poso, lah nek kurune mergo cacingan. Wong iki gizi buruk. Wah bapak iki ahli poso. Kok ngerti mlakune miring-miring. Kuwi ora perkara ahli poso mlaku miring wong dekne tengkeng. Ngono lho. Ndak bisa dinilai kecuali Allah Subhanahu wa taala. As-shaumu li wa ana ajzi bihi. Puasa itu untukku karena hanya aku yang bisa menilainya. Di sini kita dididik untuk keikhlasan, bahwa beramal itu jangan kepingin didengar orang, jangan pengen dilihat orang. Kita dididik tentang nilai keikhlasan. Walaupun kita punya jasa, walaupun jasa kita besar, jangan pengen didengar orang, jangan pengen dilihat orang. Kalaupun ada orang yang mendengar, dia dengar sendiri. Kalaupun ada orang yang melihat, dia lihat sendiri. Bukan kita yang ngasih tahu, understand? Allahumma sholli ala Muhammad. Jadilah seperti besi dalam bangunan itu. Maaf, ini bangunan apa? Bangunan SD. Bangunan SD ini berdiri kokoh kuat karena ada jasanya besi. Betul? Jajal dijawab saya ngeten gini, bangunan itu wonten wesine napa mboten? Semua orang mengakui itu ada jasanya besi, maka dia bisa kuat, dia bisa kokoh berdiri. Besinya kelihatan napa mboten? Nah, untuk diakui jasanya nggak harus kelihatan. Toh semua orang sudah ngakoni kok. Kabeh wong ngakoni iki ana wesine. Kabeh wong ngakoni jasanya wesi, tapi wesi ora pengen ketok. Niku enten semene, tapi semene ora pengen ngetok. Jajal nek rumangsa duwe jasa terus kabeh pengen kelihatan jasanya. Besi merasa berjasa pengen ketok, semen merasa berjasa pengen ketok, botol merasa berjasa pengen ketok, pating serongat bangunane malah ambruk. Betul? Betul? Ya Allah ya Karim. Pohon ini bisa berdiri kokoh itu karena jasanya akar yang tidak ketok. Akar itu bahasa Inggrisnya the oyot. Oyot yang berjuang golek banyu, menembus tanah, mencari air supaya pohon itu bisa bermodot. Modot itu bahasa Indonesianya apa? Ya bermodot. Pohon bisa modot, bisa tinggi, bisa besar, keluar daunnya lebat, bunganya indah, buahnya manis. Itu karena jasanya akar. Kalau nggak ada akarnya, jangankan berbunga, berbuah, hidup aja enggak. Betul? Tapi akar nggak pernah disebut jasanya. Begitu pohonnya itu berdiri tegak, semua orang memuji. Pohon itu hebat, pohon itu kuat, pohon itu besar, pohon itu kokoh. Daunnya yang dipuja, daunnya begitu lebat, begitu rindang, agrom. Bunganya yang dipuja, bunganya kelihatan indah, merekah. Buahnya yang dielengwang, buahnya sangat manis. Akar yang jasanya besar, sama sekali nggak pernah disebut. Akar nggak pernah marah, dia tetap sembunyi di dalam tanah, dan dia tidak pengen bermetungul. Apa yang metungul? Karena akar sadar kalau dia metungul, pohon itu akan miring, pohon itu akan doyong. Apa meneh kok metungule kokean, karena akar pengen kelihatan, bisa dipastikan pohon itu tumbang. Maka organisasi apapun, lembaga apapun, kalau nilai keikhlasan sudah hilang, siap-siap tumbang. Ya wis padha meneng. Kula ngoten iki ngono, kula niki enten jantunge napa mboten? Nek ora ana jantunge matek. Kula enten jantunge, jantung kula kerjane luar biasa, jasanya luar biasa. Kula saged bernafas, jasane jantung. Aliran darah saya lancar, jasane jantung. Saya berdiri, jantung saya bekerja. Saya ngomong, jantung saya bekerja. Saya tidur, jantung saya bekerja. Semua orang tahu itu. Dan jantung saya nggak pernah pengen memperlihatkan diri. Ikhlas. Coba kalau semua organ tubuh saya yang punya jasa pengen memperlihatkan diri biar diketahui orang, jantung pengen ketok manggono batuk.
Paru-paru punya jasa pengen ketok manggon dengkul, ra rupa-rupa wong. Paham mboten? Ayo belajar ikhlas, termasuk maaf dari alatnya bapak-bapak. Alatnya bapak-bapak itu jasanya gede. Wong sing teko semene akeh lho hasil karyanya dia, tapi dia nggak pernah ingin menampakkan diri. Hoi. Orang ikhlas itu pangapunten kados penjenengan BAB. Buang air besar, bahasa Inggrisnya the singing. Jenengan kalau lagi hajat itu simbol keikhlasan. Betul-betul amal yang ikhlas, rahasia, jangan sampai kelihatan orang, jangan sampai kedengaran orang. Dan jenengan bisa merahasiakan amal yang satu itu. Halo, arep BAB orang ke pengumuman, ono wong arep ngising kondo-kondo, pengumuman, engko bareng sama aku ape ngising ora ono. Begitu masuk pintu ditutup rapat, jebret, jangan sampai ada lubang sekecil apapun yang bisa diinceng dari jaga. Duduk siap, keran dibuka supaya air terdengar keras, grojok, keracak, dan aman, tidak terdengar bunyi pret, prokotok, pret, prokotok. Walaupun metune alot, bar mangan jambu kluthuk entek sapirang-pirang, ya ora bengok-bengok, waduh, wis ngeden kok ora metu-metu ya enggak. Itu amal rahasia, jangan sampai kedengaran orang, jangan sampai kelihatan orang. Setelah cewek bersih keluar, yuk gak cerita wong, masa ono, Mbak, aku mang metu pitu, Mbak. Sing telu dawa-dawa, sing papat ndek merengkel-merengkel, ndak ada. Ya itu amal rahasia kok. Itu simbol keikhlasan. Maka ayo belajar sebagaimana puasa, kita dididik tentang keikhlasan plus kejujuran. Ini nilai yang sangat penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa nilai kejujuran itu? Bu, Bapak, jenengan pas poso ini awan-awan sholat duhur, badhe sholat duhur lak wudu dhisik, nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Saderenge nindakaken rukune wudu wonten sunah-sunah wudu, diantarane kemu, berkumur, memasukkan air ke dalam mulut, sunahnya 3 kali. Misale jenengan pas kemu niku lho ana banyu sing jenengan letek, ora ono sing ngerti. Jangankan polisi, jangankan petugas keamanan, wong sing ning ambing jenengan peti ora ngerti lek jenengan ngelek banyu. Tapi kenapa tidak jenengan lakukan? Karena ada nilai kejujuran, karena jenengan sadar Allah mengetahui, Allah melihat, Allah selalu mengawasi. Memang tidak ada manusia yang tahu, tapi Allah selalu mengetahui. Gak ada yang terlewatkan dari pengetahuan Allah. Alangkah indahnya kalau ini kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Apapun profesi kita, nilai kejujuran kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Setiap mau melakukan perbuatan jahat, sadar memang mungkin gak ada orang yang tahu, tapi Allah Maha tahu. Mesti kula sampean dadi wong apik. Amin Allahumma. Makaten muga-muga wonten manfaatipun. Kurang ngundang dhewe. Dah. Ya, kula nyuwun agungipun pangapunten. Matur suwun Pak Suwanti sekeluarga, matur suwun Ibu, matur suwun Pak Bupati, Pak Kapolres, Madiun dan Madiun Kota, Pak Dandim, matur suwun sedaya para tamu undangan lan sedaya jamaah. Muga-muga Islame tambah mantep, imane tambah kuat, takwane tambah sempurna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من العابدين الفائزين السالمين الغانمين الآمنين. اللهم اجعلنا من
السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ضالا إلا هديته ولا معسرا إلا يسرته ولا مقصودا إلا حصلته ولا دعاء إلا استجبته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا دينا إلا أديته ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها. يسر أمورنا يا الله يا الله يا الله واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم دنيانا وسلم آخرتنا ولا تسلط بنزع إيماننا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Setia lepat menagungipun pangapunten. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.